biasa Endi, gak usah cedek-cedek kuping. Kok iso Andi ku jarak kayak gini. Masa wong wis apik gak misuh lho mbok jarake. Jadi kon semangat, jadi sisuk kon semangat. ya semangat tapi ya gak kaya ngono seenggake. Dikira kok Biasa bedek, lah. kalem. Dikira aku kopok apa ya apa kok. Ora ngomong nek kalem. Kalem rese. Rodok rono ta. Yo. Keringetmu iki kecut. Wah, ampun. Iya pamakan jampe tidak matamu yo. Enjing dagelan mampu yo limbukan beda, kostume gara-gara kostume beda. Niki menyesuaikan, Pak. Maksudnya menyesuaikan bi. Awake dhewe kan saiki wis mlebu ning taun 2024. Nah, sedelok neh kan awake dhewe arep mlebu ning wulan Februari. Iya. Bulan Muharram. Januari lagi iki kalong rong dina. Kok Muharram betul. Tak done sisan iki kok. Bulan Ramadan dilongas. Oh ya. Rada eling, Pak. Eling. Kados ya napa falsafah wayang. Piye bi? Tenggone pakliran polah joget sakarepe ning pas bar mesti kok mlebu ning kotak. Filosofine wong urip kuwi dene wayang sak umpamane. Nggih. Bapak endinge mlebu kotak. Kotak. Wong urip mesti endinge mesti bakal Mati. Mati. Nggih. Niki wah tasik komplit Pak niki. Wah hebat. Iki bi. Jonegoro kene. Jonegoro iki Ndongake napa kalian Pak Kades ya ndongake neh. Iki biasane dongane dagelan nek para esuk ini mandi-mandine. Lah, leres niki napa sepertiga malam terakhir. Mergo wancine gara-gara iki rogoh-rogoh rasa. Lah, cara ngimpi niki termasuk teng Puspa Tajem. Ngipi ki ana pira to bi? Ana 3. Sing nomor 1 iki Titiyoni, Nomor Gondoyoni, Puspa Tajem. Wah, paham jebule. Paham, Pak. kowe kok kaya ngipi kaya dukun barang to bingung Ya ngapal. ora kudu ngerti ngimpi ku dibagi 3, siji sing jenenge Titiyoni, 2 Gondoyoni, 3 Puspa Tajem. Nek Titiyoni iki ngipine jam pira kuwi bi? Titiyoni kuwi ngimpi sing sadurunge Gondoyoni. Lah nek Gondoyoni, Ngimpi sing sadurunge Puspa Tajem. lah nek Puspa Tajem. Ngimpi sing sawise Gondoyoni. Wah, kuwi wong kudu ngerti. Wah, kowe jenenge dalang apa iki? Dukun kucluk ya kowe iki. Dongane apa kanggo Pak Nurul Fanta? Nggih, mugi-mugi saged sehat walafiat, keluarga mandhapipun wonten sedaya warga masyarakat wonten Semlaran. Insyaallah menapa ingkang dados gegayanipun saged kasembadan. Amin. Kanthi kalis ing sambil kala. Amin. Wong apa iki ilati rada cekak dadi muni sembadan ya ora jelas. Gawan ayo. Wah, wong jenenge wayang kuwi intine ku ana 3. Apa Mas? 1 lakon, 2 guyon, 3 lagon. Lagon. Nah. Mau wah Lakone wis semangat Pak, wayange Pak Wo, Pak. yoga ileng iri. Raja Saya lah. Yoga dina-dina iki tak wajah-wajah letih. Kate kesel lho. Sampe tenan kok ketok kepengin leret lho Mas aku. Yoga iki Bladekan Mas praine. Lho. tapi cakrane ra tetep laris kok, Bi. Aris. Ya kanca-kanca ben leren bareng ben ngrasake acara keluarga. Betul serawung karo tangga. Malam ning omah, bose saiki nukang batu bareng kok, Bi. Lah piye? Ngirit tukang siji. Lumayan to timbang nganggur dina 120 tak pek dhewe. Mangke. Apa melok ngono ae piye sesuk ae dene Rembang. Apa? Melok pasang batu kumbung to. Lho. Emoh aku. Lah jobku masang batu kumbul itu ben rong bar. Kok bakal melu kene. Diapuk pemboran kowe. Borok. Nembang cara lawas kuwi sing kelingan apa, Bi? Kula lawas, Pak. Nggih, Iya, cara no. lawas. Wong nggih. Sendro Pak nggih. Esuk niki lho, Pak. Oh iya. Mbak Ayu yo padha nutun. Isai. Pari kang cuwus. Wah. Padha nutu ora nuntun. Nutu Pak niku. Cangkeme ngono. Sapa sing salah? Lha aku. Oh ya. Nutu pari kok nuntun pari. Niki khusus niki niku nek pepundhen kula niku mboten pas, Pak. Sapa, Bi? Loh, senengane Pak Sidu.
Pak Sidu Pak sapa? Sidu sapa tapi? Sinar dunia. Kowe iki Merah merah buyun iki lah. Walah yo. Kulon pun keuangan Pak alih bawa niki Pak. Biasanya kan cara-cara nek arep tandur, arep pacul. Mesti wiwitan ngene iki ya. Wiwitan ngaten iki arep wayah rendeng. Monggo Bu. Saiki mawon. Langsung alu wascu Iki lagune sing repe. Kok cewek aku. kok ewo. Kok ewa aku lho, Bi. Ewo. Ewo. Ewo ya kok ewo cewek. Oh, saya kira mudeng ngono kuwi kok. Wis nani waroke lho. Buarok itu suwe. Monggo Bu. pancen nyata Bathari Sri dadi buka sepel lho Bi ya. Kendangane karo saron dembung iki kompak lho, cakaning rat. Tolok ukur iki komposer kabeh. Cakaning rat ya Bi ya. Loh. ama kabur tandur subur jinawi Sok. Kemarin Pak pun pireng lagu niki mau warem punan. Wah iya. Niki kanggo dulur-dulur petani Yo. sing iki saiki wayahe padha arep tandur. Tandur. Nah, bareng mbok ngono udan tenan, Bi. Lagi dirasani lho ya kok bejomen Pak Fantan duwe kajat ora udan, lah kok dirasani wis udan lho, Bi. Lambene TB iki nek esuk mandi-mandine. Mau mandi. Cara ulono upase pas nggih. Pas. Iya, Mas ya. Heeh. Mosok mandi Pak. Lah iki lho pas udan lho, Bi. Lah nggih, pun monggo mriki munggah panggung saya monggo mboten apa. Iki mboten ngono sih muat ya. Tasih muat niki Pak. Mriki lho. Mboten hujanan jenengan. Ah, niki. Malah cocok lho, Bi nek gelem rada deres sithik no malah pas. Ngisor tenda kono ya isih akeh nggon kursi. Nah. Isih ditinggali Mas Haryanto. Asih. Panitia kenceng kok niki yo. Panitia kenceng ya. Sembah nuwun. Nah, nggih. Coba sadurunge bintang tamu pesindanku ya, Be. Sinten sing dereng Mbak Eni Wulandari. Neng nong karo Mbak Imroatul Ima Firdaus. Wah, nggih. Iki wong loro. Pasangan serasi nggih. Nggih, pasangan serasi. Ah, jan. Kuwi gandengan lho, Bi nang alun-alun ya wong loro iki. Masya. Tak oleh, tak dundung, dot. Solo. Panas-panas mlaku ora nggawa payung sragale diseret ramahane rentung Surabaya keker musine Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Sugeng enjing Mbak Eni. Sugeng enjing Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Piye, Be? Mbak Eni iki karo Mbak Ima ibarat sepeda motor iki tumpakane penak ora? Wah, nek cara sepeda motor iki mempunyai beda gaya, Pak. Kok iso beda gaya? Nek Mbak Ima niku kan lencir dhuwur niku paling gak niku sepeda sing saniki, Pak. Apa kuwi? Niku Honda. Honda. Nggih. Apa kuwi Honda? Hobinya nongkrongin duda. Mbak Eni, Mbak Ima. Mbak Ima. Nek Mbak Eni, Mbak Eni niki ora kalah, Pak. Apa? Niki malah sira larang. Apa kuwi? Nmax.
Maksudnya Gowedi enek kuwi ya. Enek gowedi delok koyo wonge gowedi. Enek niku nanggere Apa, Bi? anggere enak terus meke-meke. Enak sadat. Masih rezekine. Amin. Oh ya ora pelit ya, Be ya. Ora pelit. Gak pelit. Entute piye mau? Entute. Ah, Wilujeng enjing Mbak Eni Mbak Ima menika wah iki sih Jeng. dipantau Ega Kosnori hadir ning lokasi ya Ega. ingkang garwanipun Mas Nur ingkang pundi niki? Mbak Eni menika. Lho Mas Nurul Fanta lho. Oh dudu. Sanes iki. Oh, ah. Dudu. Sembrono. Ya kalau wae enten panyuwunan. Alah, Menapa menika? saka sapa? Pak Agus Pak terus. sapa mau meh? Asmane sapa, Pak? Tanpa nama. Oh nggih. Oh, niki lho, Pak. Pak niki lho Sing kagem Pak, sarung Pak. niki. Nggih. Lagune napa Mbak Eni? Oh danggune. Weh. Karya Pak Darno Ngamwi. Oke. Podang kuning. Ah. Dibawani ndek ya wong sithik wae. Oh, sing bawa TB no sing mbiri. Oh, sampean Nadyan ketemu. wujud. Nadyan wujud temung peksi. Bisa. Gak usah ndredeg ngono kuwi ya, Mas. Ora ndredeg iki mergo vibrator. Oh, Vibrasi. Kok vibrato to? Kok iso tapi kok vibrane kreting ngono lho. Ya latih kuwi pasti kuwi. Oh. Hagawe taline pronto. Sekelingan bae. Mbok gantian karo Warto. Apa iki? Warto lho kan. Warto. Alus manis merak ati. Bisa. Warto ledeng ya tak kemajuan warto ledeng. Kene sore ora gelem nembang kuwi lho, iso ngono kok. Lah ora mbok kon lho aku yo. Nggih. Walah caloro. Pripun kena penyakit stunting. Weh sing dijak Pak Iget ngalor idul iki sosialisasi ya, Bos ya. Mbak ini Mbak Ima. Mbak Ima. Opera Mbak Ima. Girly sing nyimak komunitas pinggir kali, kanca-kanca PBKS nggih tur nuwun Pak Budi. Wah. Sampeyan andeng-andenge cedak ireng, Pak ya. Iku gene ngono kuwi, Be. Tandane piye wong wedok? Andeng-andeng cedak irung tiwas mandeng atine bingung. Wo. Mergo wis ana sing duwe. Andeng-andeng cedak lambe, Arep mandeng ternyata wis ana sing duwe. andeng-andeng cedak bokong, Be. Arep mandeng ngenteni sepine wong. Kali mesti nggawa kaca dadi kok ngene. Wis tahu berarti sampean. Wis ngene ngene ya. Iki andeng-andeng kurang ajar iki. Panggonan akeh golek ning kono. Mbak Ima ya, Pak. Apa, Dek? Goleki si podang jenar. Iki senenganku iki, Be. Bawa podang kuning senenganku. Wah, niki Mbak Ima niki. Bawone. Bawane. Mula nek nonton wayang kan bawa mesti sisi podang kuning loro sesedeman. Apalagi guru kuwi tok. Lah, tak kira to senengan. Mbak ini ayo Mbak ini. Ibu ya. Ibu bunga Puter ini sing wedok-wedok dadi sinden kabeh Be iki. Niki nggih. Oh nggih. Nggih Mbak Mayang, Mbak Gendis. Nggih. Sinden kabeh. Itu warga Anak- sinden. Anake lanang nggih dalang nggih. Dalah. Iki lho cek ning jero weteng es kon nyinden, Be.
Wong meteng. Lho, yo Mbak yo. Iya. Sinden hobimu meteng. Lah iki diajari karaoke karo Bagong. Tapi gak sida. Iya. Gak iya. Nyanding bisa dadi tombo Be, sing telu kae mbok kon rene sisan kaya anak yatim piatu to, Be. Oh, Dik, ora. rene sisan lho, Dik, ben Mriki lho, Monggo Dik. tinggal mriki lho, Pak. ben ketok lek kodanan dilem bojone. Mbok rene, Dik. Kudanan kok dilem bojone. Lah iku ono sarwit kaya apa iki pitik lali karo mboke ngono. Mriki lho, Mbah. Mriki lho. Podang kuning iramane slondeng dut. Wah. Ceng jlong ngono kae. Karya Pak Darno ngai podang kuning ya slondang dut. Buka kendang Mas Rangga.
Apa kowe ngene-ngene ora kowe? joget? Lho joget kula sing Iso ya. dangdut tak. Wis hafal Pak. Sapal gile-gile. Aku ki lho nang Ekspresine ditambahi. Ayo, Mas, iki. Karo rada bengong, Mbak. Nah, terima kasih, Bos. ora wajah kosong. Dadi ora ana ekspresine. Iso kowe iso ora? Lah, Nyapa lho ki? ora iso ngene kok. Madhep penonton, madhep penonton. Esuk awan. Nah, nganti lambemu keter. Hah? Kuwi. Kene wis disapi ngono, ndak wis sapi kowe. Iki jajan lho. Wah, kurang elek-elek. Itu Be. Kok asin to, Be? Aku kurang cawi. Kita tampilkan bintang Ah, tamu. Oke, Bos. Yang menggemparkan dunia persilatan, Pak. Loh, Mbak Lucy Brahman. Kalian Mbak Probo ini. Oh, bareng siji-siji we. Oh, sudah tinggal? Iya. Bareng Pak Ujen. Oh, bareng ya Rawa, bareng. Bareng ya, bareng. Ah, bareng kok sinden kuwi ben bareng. Nggih. Bareng-bareng medun maksudnya. Makanya anake Pak Sudi nggih. Sopo? Anake Pak Sudi nggih. Halo. Maya iki pake jenenge Sudi. Oh. Kene. Ya. Niki mangke wonten persembahan spesial David, Pak. David. Ngopo? Niki Apa, Mas? Tahun 2024 mau mengungkapkan sesuatu. Oh. Iya. Ya, Le, tak kayak kesempatan, Le. Tenang. Lali Vin ora takjak Vin bocah Vin. Selamat pagi, Mbak. Selamat pagi, Probo. Om. Ya. Sidoarjonya mana, Mbak? Sukodono. Sukodono, suka seneng dono weweh. Alhamdulillah. Seweneng niki, memeke sapa-sapa seweneng Mbak Probo. Biasane suka weweh, tiange suka nedong. Jangan saya wong sakmene kok dintek. Lah timbang mak ceput-ceput tuh disuntak ae. Mau kan Percaya. dibetani apa? Bontotan niku lho sego jagang. Nggih. Mbak Probo wajane Mbak Probo pinter nyuling, pinter biola. Lah, pinter. niki multi talenta niki napa mawon wong liya. Aku nonton ning iso-iso. YouTube kae karo nyuling-nyuling. Tahu itu tanggapan sulinge lah kok cangkeme keri ya. Sulinge kok. Sulinge, Mas. Sulinge dikegawa malah cangkemmu sing keri lho. Cangkemmu iki kamis. Bapake yo dalang. Dalang. Jawa Timuran. Nggih, Adike ya dalang ya, Be ya. adike dalang. Laris. Sigit jenenge nggih ya, tapi Oh, tas Sigit. amatir, Pak. Lho Mas elek kan. Lambemu. Ojo ngenyek, lho jenenge wong belajar kan gak masalah. Tapi saniki wonten perkembangan, niate gelem dalang niku nembe-nembe mawon, Pak. Oh, Niku nek mboten kula kongkon niku mboten purun, Pak. Alah, raimu. Mas Mbak Probo nggih saged dalang. boten. Oh. Boten saged. Jawa Timuran saged Pak, Suluan Jawa Timur saged. Jare Iya, iya, jajal aja, jajal aja. Enggak, boten Om niki kok aja gawe-gawe kok, Dik. Nah niki lagu Jawa niku mboten niku lagu apa lho, Dok? Sing iku, Dok? Sing apa, Be? Sing lagu India, Bugis apa apa? India. Kok Apa? Batak apa Bugis kuwi? Bugis. Lah lagu Bugis hebat, Pak niki. Oh, kuwi tunggale lagu krecek barang ku yo. Loh, sanes Pak lagu daerah Bugis. Oh, daerah Bugis, tak kira Bugis panganan. Jajal, Dok. Luar Jawa, Be ya. Lagu Bugis. Bugis itu Panganan. Bahasa Bugis, Pak. oh ya. Mule sitengami papojimu realeku durung Durung, cuk Mas. Yo, Cuk, meneng to, Cuk. lebih rengi mapokoe iya pamaganja Tok ganjel. Buantre suaramu. Yo biasa Endi, gak usah cedek-cedek kuping. Kok iso Andi ku jarak kayak gini. Masa wong wis apik gak misuh lho mbok jat. Jadi kon semangat, jadi sesuk kon semangat. ya semangat tapi yo gak kaya ngono seenggake. Dikira wong Biasa empet, lah. kalem. Dikira aku kopok apa ya apa kok. Ora iso. ngomong lek kalem. Kalem Mas. rese.
Rodok rono ta. Yo. Keringetmu iki kecut. Wah, ampun. Iya pamakan jampemu. Tidak. Matamu lho. Syukur ngamuk nen Ngeten iki lho Om. Senene ganggu. Wis tak kandhani kon iku lho. Aja kaya ngono. Gayamu malah kaya biabi. Ya aku kok senenganmu kaya. Wong yo mantan yo Be, dadi apa-apa ya kesane tetep iji ada chemistry yo. Kisuk lho iki. Karena Mbak Lucy niki spesialis Apa? Wis oga ora sak spesialis gune wong bisu. Oh, dangdut aku napa? Loh, lha ki ngenyek karo iki lho. Ana jek macem-macem lho ya. Niki lagu sing digarap gawe musik, gawe gamelan nek Di arasmen kanca-kanca cakrane cara cakrane kerat. ngawur ae. Mesti apik. Masa? Nggih, Pak niki. Masa to? Contohnya nek percaya nemen iso. Oh iya. Coba nemen. Ora percaya. Duh, cakrane repe ngene. Napa meleh niki nyanyekne Andi? Wah, apik ya. Kapan kae ning omah ya nyanyi belajaran nemen. Sak uteke barang nemen. Niki anu Mbak, dangdutan iso Mbak. Nemen Sak enam. Nemen saged. Coba nemen. Aku ora nemen kok. Dinding kaca iso. Tapi saiki isih gedhe ya. Tahun harap kaca. Bapak sampean milih Mbak, lagune apa seni? Payung hitam, payung muto senengane dhek kabeh lho. Wis Nemen ya ora apa-apa. Nemen gak apa-apa. Utawa lagu sing anu Pak, saking Jawa Barat niku Pak Sundon apa Pak? Oh, Basidor karo. Anu niki wong loro duit wong loro Apa? Taman Juruk. Oh, Taman Juruk. Taman Juruk. Oke. Runtah lek nyanyine sandingan dik dadi mutah. Mas gawe cah. Cangkeme iki lho. Andi. Kok niki lho aja Itu ambune kayak solar. Ya ampun, udane nang kono aku kepayu pater blak kok tembus nang Wong kono. karek nrimo ora melu ngetokne kok cerewet kowe iki lho. Aku sing ngetokne ra piye-piye. Sing nampani iki lho. Ora nampan ora melu ketokno keringet kowe lho. Jombok jarang kucuke metu lho. Tak tungkak pisan. Ya ta. Kalau kabeh ditukak, Be. Ngomong aja jarak kok iso mangan tek 3 piring lho iki mau. Piye? HJB. Mangan iku ya AJB ya apa? padha. Wah, babi kok batang. Kon iku mangan apa, Sopo? Iki mangan sego lalape tikus turut. Sopo? Kok niku lak mangan nak padha kancane. Lho mangane. Ayo, Taman Juruk. Taman Juruk. Oh, Cah, cah. Saiki jenenge wis Solo Safari, wis ora ana Taman. Oh, Solo Safari, Pak. Wis diganti. Oke. Kari lagune tok. Ning Solo Safari ngono aja. Taman Juruk kok. Solo Safari. Oh iya. Ayo, Taman Juruk Mbak Probo dan Mbak Lucy dados.
dino Pak sitok Pak. Lah kudune pira, Be? Nah, bintang tamu ya. Oh iya, Be. Refe apal mana, Be? Apal Pak? Saya ning bulan Rajang pucuk ing cemara. terus Enak-enak pacaran tak rangkul. Lah kok bojone Pak Sigit Ariyanto. Syukur dhewe wis lho pengidan. Loro ya, loro apa siji? Wah, energik keringetan iki wis. jero kurungan. Ana manuke Iya. Terus ora sarungan. Iki Pak pakai Pak. wah iya. Sinten iki malih? Aku nek saru-saru mah. Iya. Wis nggih Pak. Ojo saru. Sing ngono nembang ada Mbak Ida Lala. Ida Lala, ada masih Mbak ada Lila, Lila. ada Mbak Putri. Heeh. Masih ada Mbak Ida Lala, Putri lah Putri. Ya, diseliki presidenku sih. Nggih, monggo Pak. Ida Lala sih. Wah, niki. Nah, Ida Lala sih. Engko Putri Selain- karo Mbak Lila bareng iki Mbak Ida Lala sih. Oke. Nah. Istimewa Pak. Apa, Selain Bi? penyanyi juga penari kondang. Oh, iya. Luar negeri Pak. Ya mau Bahkan, ke Pak. India lagi. Iya. Wah, Bersama tari kobra. Sing nyulingi bogang kae. saya diumbulne mosok tari kobra. Mau tari ular tuh ya. Iya. Wah, ini Pak. Jelas nih, Piye, Bi? wayang golek. Wong, Wayang wong golek. wayang wong golek. Nah, istimewa lagunya Jogja istimewa. Wah, niki lho, musik Pak niku musik. Musik. Ben karo Mbak Yosi. Oke. Wah, lagi loro-loro. Pak niki musik loh Pak. Cakrane krat. Loh, gamelan itu juga musik. Loh, tapi pentatonis sama diatonis itu berbeda. Inilah kekayaan nada gamelan. Kita sebagai orang Jawa harus berbangga mempunyai gamelan bisa untuk mengiringi lagu apapun. Pentatonis, diatonis, apa iso? Nadane ra maine A lho iki. Wih, Ah apa? A minor apa mayor? Kopral. Dene A mayor lho iki. Pak niki gamelan lho Pak. Ora iso. Iso Be aku terus ini komposer kabeh. Apa meneh sing nyaron kae sing jajar kenong Mas Narki kae. Kayak komposer yo vokalis nek ning bis. Nika. Anggitem aku nek ra iso. Ngono iya. Coba Jogja istimewa Mbak Ida Lala dan Mbak Yosi. Yo. Mangan tempe rasane koyo mangan
Piye Be, pendapatmu piye yo? Nek wis kadung ini jelas cakrane. Wah, luar biasa Mbak Ida. Gumun aku Mbak. Gumun. Cengkoke sampean niku tarungane kaya Mbak Niken Salindro. Salindri. Kuwi. Pah. Kaya Niken Salindro sampean. Aku ngono kuwi. Iki pamundutan saka kanca-kanca Ngayogyakarta, kanca-kanca PWKS mau. Nggih. Cak TV ya. Wis dipinangani. Biasa. Nduk, cerita lagune Pak Sigit sing hafal apa, Nduk? Sak karepmu. Sak karepmu. Mun hafal. Oke. Wah, niku mahal lho, Nduk, cakarmu, Nduk. Yogane sing lali. Ora. Garap nih lho, kali musik nih. Cerita. Kuwi lagune wong padu, Nduk kuwi. Iki lagune wong padu. Jenenge sik eling ya, eling Nduk ya. Ya insyaallah. Wah, padahal suwi Nduk iki, ra tau metu san. Sak karepmu iki Nganti lali aku. Wong radioe terus lho Be iki Be. Aku repe mek lali lho, saking suwine Nduk. Lah ngarepe apa hafal? Ora hafal kaya. Wah, putrane Pak Budi, iki wah keluarga seniman iki, Be. Napa nggih? Bapake ya penggerong, mbambahe seniman seniwati. Terus warung bebek. Pak Sendor. Mase ya pengendian. Keluarga seni abeh nggih. Cita-citane dosen, wah apik. Nggih, elok. Engko nek longgar ya tanggal 5 nyusul Pak Sigit ning Migas Cepu. Migas, Nduk. Sing ken usul niki napa TB, Bos? Iki lho, Tatin karo Julang ning kono. Oh, lah. Aku ngerti jadwale. Kowe tanggal 26 Be melu Be. Nggih to, Pak? Teng Bojo to? Ora. 26 ning Pekalongan. Loh, nggih. Loh, kaya pas aku kosong Pak kula, Pak. Oke. Terus dikosongi ini. Sepurane aku mlikur ning Pekalongan. Sepurane iki ya. Mlikur aku ning Pekalongan. Sepurane ya. Apa kejar rekreasi? Oh, tanggal mlikur. Aku mlikur tanggapan sepurane ya. Ngulet Pekalongan ya. Ya sekali-kali ngulon ngono sampeyan ya. Nggih, Pak. Pekalongan kota batik. Kowe mudhun Rembang kok kowe nunut aku kok Rembang. Napa? Loh, aku ketemu Janeta niku lho. Janeta iki lho. Jenita. Enak. Ayo, lagune sak karepmu ya, Nduk. Jenita. Coba kaya ngapa? Dados. Aku orang
kowe aja nasu lamun beda panamu yen to nasu sak karepmu lamun beda panamu yen to nasu sak karepmu. Iki lagune Om Sigit tahun 2012. Kok wonten sampun di mlebu teng dapur rekaman iki? Wis, Dapur rekaman kok, dapur rekaman. Pak ref rada simetris, Dok. Dadi aja diindel. Terus no kuwi semula. Kowe karo ya ta. Nembe ngerti iki Pak kula. Nggih. Piye meriah sigrak niki? Lah kuwi hasil olehku padu karo bojoku terus dadi lagu. Wah. Jadi perkara padu terus metu karyane iki mang lho. Weh lah yo. Mula kowe lek pengen duwe karya kaya Pak Igit, bojo pegaten kowe rapi neh, Be. Aku ora gawe lagu ra patheken lah. Wah, hebat lah. Enak lagune. Ayo. Kuwi sing ngarep kuwi maune ora ngono lho. Kuwi maune kan pas biyen lagu kuwi sing nganggo organ. Ndelok Pak Sigit ora nganggo organ, Pak Sigit terus ngono itu tapi terus tekan ngendi terus dadi ngono. Ning ora apa-apa. Ah, bagus. Wis kaya campur sarine Om Doyik. Jam keluarga iki saingan. Sone anyar Doyik iki sone. Oh, jurak nggih, Pak. Juragan son sakniki. Yo bis barang, Be. Iya. Elak. Kok ya ora lali lho kanca-kanca niki lho. Padahal pun 2012 lho, Pak. Ganti Mbak Lila karo Mbak Putri. Oh, dua niki yang belum. Lagune Pak Sigit. Lho, lagune jenengan malih. Oh iya. Karyane iki akeh to bos iki. Niki lagu padu malih. Ora. Paling kok bolak-balik. Seuden men Mas. Sayangku nggih. Oh, nek iki ngunati. Niki bar padu terus sayang-sayangan. Nah, bar padu sayang urut-urutane ngono kuwi. Wonten runtutane Pak iki. Ana runtutane. Bar padu terus sayang-sayangan. Lah iya. Pak Sigit ora kalah karo Pak Sony Tulung menciptakan lagune. Sony sapa? Sony Sony Jos kok Sony Tulung. Tulung. Lura cinema lura ji. Belok 6. Lah nggih. Cintaku niku mboten barang. Kowe iso bawa be pelok. Apa? Pelok sembarang. Loh, pelok lho iki. Ngilmu iku. Pamintaku, Be. Ngilmu iku kelakone kanthi laku Pocong. Lekase lawan kas tegese kas nyantosani teges ikhlas tegese kas Tegese kas. oh tegese kas nyantol santos nyantosani parine sapa ngebleke mripatmu coba lila Tegese kas nyanto Setya tuh Setya Buddha Buddha ayo Lil Setya Buddha pangekesing tur Oke digarap dangdut sing sigap. Oke Pak Sayangku ada Mbak Putri dan Mbak Lila. Yo.
sayangku kang dadi ati. Ati iki datan bisa lali. Digogong Mbak Lucy karo Mbak kan ya. Kali Mbak Probo. Gogong. Niki. Arep ndang nopo bebas. Nemen yo ora apa-apa yo sing nyuwuni mau. Bebas. Ki Mbak Lucy ASN aparatur sipil negara. Yuk. Nek Mbak Probo nggih ASN apa? Mboten. Napa Mbak? Kula Sami. IRT. Oh, IRT. Oh, Irit. Sami. ibu rumah tangga. Mboten, Om. Dosen menika. Dosen. Dosen UGD. Mboten. TB niku nggih Mboten dosen. omah mawon. Napa? TB nggih ilang sene kari duse. Pecimu apik, Be. Kowe duwe pira peci ngono kuwi? Kalih, Pak. Tak jaluke, Be. Mbok jenengan ukurane pinten? Ya kuwi pas wi, Be. Lho iki cilik iki 5. Oh gak pas ki tenan. Pak Igit pas lek kae. Oh iya, lagine. Pas. Nggih, Pak, nggih, Pak. Pun agem anu nggih jenengan mawon, Bos. Sesuk tuku nek to, Be. Niku diparingi Gus. Gus apa? Agus Iswanto koncoku. Agusan kuwi. Aku golek sing tipis-tipis e. Aku nggo dhuwur ae. Malangan iki nek dhuwur, Pak. Kok tulung aku kok Mbah Sampan ki dhuwur. Niki Pasuruan, Pak. Oh, Pasuruan. Nggih. Nggih. Iya. Ben nimbang aku ya ben duwe sing dhuwur, duwe sing cendhek Nggih, ngono. Pak. Kupluk. Buka oh, kupluk, Bu, kupluk. Nggih, Om. Napa Mbak Probo? Nemen nggih. Napa? Nemen. Napa? Nggih, sembarang. Oke, ayo coba. Nggih. Lobo semangat. Seneng. Sat-set. Coba kayak apa? 2 bidadari. Iya. Kok longgo kon? Ngedek, apik lho Andi nek nyanyi. Ku
Be tak balik ngene. Kurang gede. Oh, Bisa klebetake, Pak. Kakange kuwi. pas ora kowe Mas Doyi. Miki. Yo barang dagangan. Gus iki. Gus apa? Gus Iswanto. Matur nuwun Cak Andi TB Nggih, Cak sami-sami, Slendro. Pak. Suwun, Bos. Nggih, tahan 26 tahan lho iki. Nggih, Pak. Matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Probo, makasih. Nggih. Mugi-mugi kanthi pagelaran inggih para dalu menika keluarga ageng Bapak Nurul Fanta tansah mangkih rahayu.